ane miwa sapa kita ngormati miyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Di timur matahari mulai berjaya, bangun lan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo melani agama Islam ingkang andilo mulya saking napa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha anupaya, yen ra kersa enggal iso uga kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal kupika, nanging kita ora ngerti yen bakal kupika. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawuh dari pangeran. Ayo kanca weru ana rukune Islam ya iku 5, sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping 4 poso bulan Ramadan, ping 5 haji lamun kuwasa. Yo ning alon-alon iyo pene kulon omah ayune yo mas yo ora kepiyon bubrake wong omah masih matane telu ilang siji yo masih nyemplong jembangan besok kapan yo masih oleh membantu tak sumbang sarung pekalongan. Kulon yo kali banyu milingi tanpa rane ojo lali mas karo kancane mengko mundhak bunga atine.
kaya sarung pekalongan sing tak jalo sing ebang biru aku omoyo ndoyo bojo jolongan sing tak jalo sing saing penghulu Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang atas dawuh dari pangeran. ayo pro kanca ngawaruana rukune Islam yaiku limo syahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Tuhan Allah minta ampun kali ini Tuhan Allah minta ampun diri ini sebab karena dosa berkumpulan ini sebab karena dosa kumpulan ini Astaghfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura di timur matahari mulai percaya bangunan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga.
Ini negeri namanya Jawi, kalau kami nama Islami. Oh kami Islam sudah terang, tas jauh dari pangeran. Negara kita, negara Indonesia, dasar negara Pancasila semboyan. Kita Bhinneka Tunggal Ika, walau berbeda tetap satu jua. Panase yo mas yo ning alon-alon, iyu pene kulana omah. Ayune ora kepiyen bubrake wong omah-omah. Purworejo iku kutane, kutha winangun akeh terane. Pengen mulya ayo nyambut gawe, yen ngalamun ora ana gunane. Tapi